Rabies Whiskey. Mik cepak nih mik kok malah iki wis dicepake mik dadi nek omongan nganggo mik aku mik la iki mik mik kok mik mik aku jajarku mau mik la kuwi beda beda sing bener iki mik mik la kok aku muni mik ah lambemu ya muni ya iki aku protes iki Pak iya golek sego sepire kok tak mbok cangkem iki piye lho. Ora apa-apa temen nganti cangkem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh. Nek sing umum, kuwi bar ngucapke salam. Kuwi terus didongani, lagi ama bakdu. Ya aja dadi atimu. Lah ngopo? Aku mbiyen pas pelajaran donga ki aku ra menyang. Terus pas aku mangkat ning sekolah iki pas entuk pelajaran nama batu. Terus iki? Ha iki ya ama batu. Ha dongane? Dongane ya sesuk nek kene ana acara meneh. Berarti wis nopo dhuwit? Wis dasmu. Piye? Kok durung jelas. Kok jelas piye lho? Mbah dikene teke basok. Kowe iki kudune ngrumangsani. Cak Diken iki seniormu. Ha iya. Lah iya Cak Diken iki seno 90 jam jam. Iki campur sari. Campur sari. Aku campur mbokmu ki ora nganti 90 jam. Iki campur sari. Oh campur sari. Heeh. Ha iki mbokmu teko lho. Mas, tolong mama aku ndek masalah gede banget lho, Mas. Iki apa masalah apa meneh? Iki mau masalahku dhewe mendring wis lunas. Ora lho, aku ki mau ora teko, iki mau ora pamit bojoku. Bojoku lunga dhewe, aku lunga dhewe. Mergo aku agek ndek masalah gede, Mas. Apa? Aku ki apa kurang gede ndek bojomu? Aduh. Tegese maksud e ki masalahe lho. Sing gedhe ki masalahe. Ayo masalah. Lah kok muni gedhe. Apa iki bosok. Reni tak kandhani. Ning kudulak ngono. Reni tak kandhani. Mas. Kok yo koyo ngono saru ning pasamuan agung koyo ngono kok yo. Lele tulungan aku mau nyundul sisih tengen kene. Waduh lah sing kiwa aku ora kuat nek kowe. Aku yo tenang Pak, nek mi iki tolong dino modar aku. Lha ngapa lho? Lah entuk susu kada luar so. Ah iya. Ya carane no. Carane piye? Digodhok sik. Wah digodhok nganti modar kae. Mas kan nyawang kahananku prihatin apa ora, Mas? Ya rencana. Aku ki critane wis ora romantis ngono lho karo bojoku wis ora ideal meneh ngono lho, Mas. Lah piye? Aku ki aku ndek masalah gedhe aku pirang-pirang dira ditinggal bojoku, aku nang omah dhewe ora dinafkahi lahir kalawan batin. Ambo bojomu kon ketemu aku tak pateni. Karepku ki ya direngkok kanthi apik aku langsung dipateni. Bojomu ki pentolan ngendi? Kok sik bojoku ki? Aduh. Asu lara iki. Kowe iki rasane nesu, ora nesu gundulmu. Bagi tato ini memang tak ampet baik. Bagi bantino tak dulu memang itu likur. Wes urai so gagar otak pak. Saya ngatose. Udu. Ampue. Du. Apa? Wes urai dua utek.
Apa? Iki isine mencumplot. Mas. Halo. Rampung ana masalah aku ki lho, Mas. Sing pamane nganti aku duwe masalah karo Cadiken terus bar kuwi aku wis ada di siji, apa kowe gelem karo aku, Mas? Siap. Aku tak sementara turun ning omahmu dhisik ngono lho, Mas. Supaya ne situasinya bisa kondusif lagi ngono lho. Ya saiki ngene bae. Piye? Ya ora apa-apa, Mas. Ora usah digagas. Terus wes kowe terus cekak. Aku kok langsung bobo ning omahmu. Nek ya ora apa-apa, Pak. Nek pamane kejadian, nek pamane padha geleme, nek pamane diturun luwak ya ora apa-apa. Kok turun luwak piye lho? Lah sing wedok wae ayune koyo ngono kok. Ayo iku ora turunan luwak. Apa? Apa? Sesuk dadine apik ya, Dik. Apik. Apa ya, Mas? Apik ning rono ndase. Mas rono ndase. Yo enek ning cilik kaya walang ngono kae lho. Cilik dadi wing tingil-tingil. Piye Mas? Kok gelem-gelem rampungi masalahku? Tak rampung nih. Wong tak jikin ini aku yo mangkel jane asih. Nyapa? Wis suwe aku yang dendam Mas. Lah ngopo? Oh ngerti-ngerti kalau yo tanyani. Terus tekan kono ki malah tak jikin nah teko. Ngerti dhewe ta wong iki kan senengane rabi ngono kae lho Mas. Lho ngerti karo wong wedok iki sia-sia banget lho Mas. Lah ora kena ngono. Aku wong wedok iki kurangane piye dikon isah-isah dikon mumbai dikon mana wis gelem. Lah wong iki ne sing goblok kuwi. Tibarate kaya sapi diotot-otot ya gelem lho Mas. Ya mesake ta. Terima piye Mas. Woi ora iso. Dadi apik-apik ya Le ya kan aku keputusan ya Le. Apik pegato wae. Kok sik Mas. Pegato wae. Aku wong lanang sing ora iso tanggung jawab iki. Wah. Ning kok sik Mas. Ning kok tanggung jawab. Wes wae kok dendam aku. Aku ya iya kok. Ono tanyane ditinggal ngerti kuwi. Karo diken kuwi. Oh, ngerti kuwi nyambut gawe. Jebul. Dicak geseh. Lah iya. Ngidul, oh iya, ngidul ngerti kuwi ngidul ya. Mulane awake dhewe iki wis rasa santai wae, Mas. Aduh, modiar iki. Wes bare dhewe ya, Mas. Aku ngerti kuwi nyambut gawe. Ngidul. Pamit karo aku ya ngono kuwi pamit karo aku ki nyambut gawe. Ya, sithik. Eh, Pak. Kamongko nek nyambut gawe rak mulai nggawa duit. Kuwi ora nggawa duit. Ora nggawa duit, mrene nggawa masalah to. Iki jane endi? Eh, iki Cadiken. Iki Cadiken. Apa? Iki apa? Ya iki menungsane, aku wis wegah kok, Mas. Mbok diserah wong. Lah kok ora kenang Cadiken? Anu, santai lho, Mas. Enggak kowe karemu dendam dendam apa karo aku kowe? Heh. Ora kok. Aja mbok omongke sing masa lalu lho, Mas. Oh. Ora apa-apa ngono. Lho, kowe duwe masa lalu karo Rabies. Ora usah diomongke nek gonku karo gonmu lho ya. Lah, gon-gonku kere gonmu? Gon alah biasa wae. Dianggep nginep. Eh, kok sik sarungmu sing cap gajah duduk kae jek kere ning gon aku, talene cilik lho, Mas. Wah, ora ngerti talene asline. Asline piye? Maksudmu piye? Assalamualaikum. Ngene, bojoku. Aku. Rene ya. Udah. Sampeyan wis sia-sia karo aku. Bojoku wegah tak celuk piye, Yes? Lah ya bener. Loh. Ayo, kowe kancaku piye? Kowe ngece kowe. Hey. Aduh. Ngece piye? Kowe nyepelake kowe. Kok iso? Oh, aku nyepel. Ngeling iki. Gagal. Suwe. Lah, bojoku cerita apa? Enek masalah apa? Iki masalah. Piye? Omong. Kata tanggung jawab sebagai anak. Tanggung jawab segala-galanya. Maksudnya? Maksudnya anak bojo. Anak bojo. Anak bojo ora tanggung ra dinafkahi lah. Bojo tidak di ngadek, omong ngadek. Anak bojo tidak dinafkahi. Nah, terus nanti gimana? Janjine arep gaek adek kok ora iso. Nah, itu terus gimana? Kok kowe terus ngene iki ngapa? Kowe do ngacung masa nggon aku ora ngacung.
Lah ya mesake ngene cak dikin. Lek enek kancane duwe masalah kudune dirampungi masalah itu dengan baik. Sehingga kaku karo bojoku ora benteng rengan, ora congkrah, dadine apik. Kok malah kowe ndombani karo bojoku? Lah kowe berarti kowe nek hubungan bener karo bojoku. Ya biasa, Mas. Maksudnya? Ya maksudnya biasa ki pesrawung kekancan seduluran. Oh. Ora kok terus liyane ora, Mas. Oh, dhisik jare nek hubungan karo kowe. Walah mbok modar sampeyan, Mas. Umume nek wong sumpah ki modar aku. Kudune aku ora kemrungsu kok. Ning umume ngono kuwi. Aja lek kowe pengen mati ya modar. Anu tuh timbangmu. Ayo, bojoku tuturono sing apik supaya becik karo lanang. Dek, piye Mas? Piye? Dek. Piye Mas? Terus? Ya rene saiki kahanane Cak Dikin ya kaya ngono. Sampean ya ngono, ya sing rukun, sing akur, sing tertib. Ngono ya ngono, sekarang ngono bar ku ora ngono Mas. Ya sesuk tak ngono kuwi. Aduh. Maksudmu apa? Maksudmu apa? Tak ono ke maksude? Samplo sak. Kowe arep bojoku arep ngene kowe. Wah, tumbak cocokan. Lah piye? Lancang iki. Kok iso? Aku ki ora kemrungsung ta. Terus aku ki yo meng nyelani. Adek, pokoke sing akur, sing rukun, sing tertib. Tadi Cak Dikin ki arepo kepiye wong kuwi saurane seniore ya wingi pujinane Pak Mantos. Lah kuwi ngerti dhewe, Pak. Iya, Pak Mantos ki biyen ndagel ngejak sapa? Ngejak aku. Kowe karo Suwargi Mbah Badi. Heeh. Ha iya, berarti kowe ditresnani. Tresnani aku. Pak Mantos mati kok ora melu mati. Ajare tresno. Ya apa? Melu aku neng buri kono dhewe ya. Mosok madang meneh. Ora. Apa? Tak pacul cangkemmu iki. Kok nesu iki lho? Nesu. Apa? Kok nek aku cekat-cekat mati ra urunge mengar nyenengi mbokmu. Iblis iki. Ya, aku matur nuwun dene kowe wis nuturi karo bojoku. Okay. Aku ki lunga pirang-pirang dina ki ngurusi rekor muri ora dolan sak-sake. Iya. Dadi Cak Dikin kuwi tertib. Dadi ora sing dikabarke ning kene kono. Ora tau. Lho iki lho seksine. Aku lek ning Jogja karo kowe, aku ning ndi? Ning ndi coba? Oh, tertib Cak Dikin. Ning ndi? Cak Dikin ning Jogja ning ndi? Biasa. Ning ndi? Karo kowe ning ndi latihan campur sari? Tanggapan. Lah apa lho Mas? Sarkem. Ini malah tumbak cucuan kowe. Lho, kok nang sarkem kamangko sarkem kuwi nggon apa lho, Mas? Oh, kuwi rumah makan. Oh, rumah makan. Oh, rumah makan. Heh, bojoku kuwi mangane apa-apa seneng mbok ternorono bojoku. Ah, engko kowe ngasih nyenyak. Iki jenenge Cak Dikin. Iya, pengarang lagu. Pengarang lagu. Lah iya kudu kaya aku barang nyanyi barang ya kudu nganggo cak. Lah iya Cak Dikin. Lah iya Cak Weski. Cak Weski. Aku kowe Pak iki. Apa le? Cak matane. Yes, Weski. Yes. Saya terima kasih kepada rekan-rekan dari Pager Seni Wonogiri. Jauh-jauh dari Wonogiri untuk memeriahkan rekor muri 90 jam. Wonogiri tan bang konco-konco penyanyi yen sesuk ora tanggapan. Tak suwun giringen rene neh. Sesuk klusing acara pesta kembang api ning kene untuk menutup rekor muri. Ya, gawen konco-konco. Bagi nun sewu Pak Camat ingkang dalu menika rawuh, monggo penyanyinya yang kemarin dibawa ke sini untuk closing kita akan besar-besaran. Ayo. Kowe bojomu. Terus mbokmu ki wis tak. Si mbok piye? Mbokmu ki ya arep tak ajare ne le. Joko nyanyi. Oh. Pokoke wis tertib. Penenane ya tak ajak campur sari. Tanggapan nyanyi? Tanggapan nyanyi. Ya kowe kemrung suwe. Terus piye? Kowe nganggo apa iki nek idep bulu mata.
urup ngene iki. Ah terus bareng medhun saka mobil iki malah kaya wong picek. Kowe kuwi sing sembrono iki ya. Ya bojoku ben nyanyi sik karo kanca-kanca pager seni. Nggih, yes, selalu, Mbak. Pager seni. Saking kono kiri cantik-cantik. Nah, salami disalami ngurus salaman karo kanca-kanca. Salaman. Wah, oh, ora dong. Salaman. Eh, dadi men paham lho. Eh, nyulek matamu nyengkel. Eh, anu Mas. Kuwi rai. Ayo nyun sewu le delendas rada mrono. Ya, gini, ben dirungok ke konco-konco. Yeah. Nyanyi, Cak? Nah, nyanyi. Apa ini? Wis terserah kue, sing jelas aku wis ora nyanyi, suara aku wis parau. Nah, laguku Tumbal Katrisna. Ya. Yeah. Ah, iki mumpung aku enek rabies, iki wis tak siap ke lagu karyaku terbaru untuk judulnya rabies. Judulnya apa, Cak Dike? Tumbal Neraka. Ape lo yes. Kok bar tumbal neraka aku gawe lagu dhewe. Apa? Judule Alhamdulillah. Ha iki aku yo gawe lagu. Gak percaya aku. Aku gak percaya. Kowe percaya ora? Ora gawe lagu ora. Gawe lagu. Ora percaya aku ora. Ora percaya. Aku ora. Aku Alhamdulillah. Aku gawe lagu yo. Apa? Matur nuwun. Kok iso matur nuwun piye? Ya, kene reto. Mabelak enam bololeng kek kowe iki meneng kok menika lagu Tumbal Katresna ning pon kang damel bojo kula sing ping pira ora sah ngono kowe iki aku sing kepinten ha sing kepinten kula insyaallah kurban terakhir lho sejarahnya berapa papat lho ya serap apa oh kowe kalah pak Cak Diken wis dagelan kondang pencipta lagu bojone papat kok. Bojomu piro? Pakmu piro? Pakmu piro? Waduh, piye? 5. Ku yo dijapi kabeh. Ah terus piye? Aku yo mung matur nuwun. Sambatan. Salat. Utu. 6 aku jajar kowe wae. Oh, saya parah kowe. Kowe nek jajar saya parah kowe. Kok parah piye? Oh, mesti ditungkak kowe.